lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang mengko wing akoso iman sun takoke pawartamu janji-janji aku eling cahayu sumedhot rasa ning ati lintang iki nikmat tresnaku sundul wiyati semono bisa jadi mekot ketika kairing rasa tresno
Sri. Pak Sri. Oh, gini Pak Sri niki Mas. Di Pak Sri. Wonten Jaranan. Jaranan. Argomulyo. Argomulyo. Cangkringan. Bah, niki cocok niki. Jan. Lalu ki sugeng rawuhipun dhumateng pamirsa budaya. Nggih. Mugi lampahing tata adicara lumantar kanca-kanca ngesti rahayu. Ingkang mijil saking laladan pundi Pak Sri? Kopeng Kepoharjo Cangkringan Sleman. Luar biasa. Wah, ayo diaturake, Cok. Weh, monggo. Pak Sri. Pak Sri. Apa meneh dan Bunda? Nah, Weh, sing taun wingi rak garapane urung anyar. garapane rung anyar. Sing saiki anyar-anyar. Kudune ngono. Iringane anyar-anyar. Durung ana setahun wis kaping pindho. Kudu ganti. Hebat, kudu ganti. Kostum. Wah, Kostum ganti. Wah. Korban Mahyong. Pokoknya kostumnya arigato. Ya, arigato. Haik, haik, haik. Pripun Bu Ilka? Mas Agus. Pikantuk sasmita saking kadang-kadang panitia. Nggih. Prayogi saderengipun para kadang Esti Rahayu Drangga Manunggal mangke Sung Sugata. Nggih. Saperlu wonten lumaksitaning titi adicara sambutan. Oh, nggih. Sumangga. Nggih. Para pilakaten dhumateng panjenenganipun keluarga besar dari panitia penyelenggara, sebelum acara kita mulai tentunya bersama Ngesti Rahayu, dipersilakan dulu sakwetahipun kasumagaken dhumateng prakata panitia ngaturaken sambutan wonten ing rikala kadalu puniki. Para pilakaten dhumateng kanca-kanca lumantar para kadang-kadang pametri budaya kanthi unggeling gending ingkang sampun sumadya. Dumateng ingkang kinurmatan saking panitia penyelenggara ngaturaken sambutan para pilakaten kawula suwun wonten sangajengipun kori pahargyan pepanggungan dipersilakan dari panitia penyelenggara untuk memberikan sambutan pada kesempatan di malam hari ini. Sluku batok ela elo sirama menyang Solo le payung modho pancen ditololo wong mati ora obat yen bocah urip kowe aduwe Allahumma sholli ala Muhammad ya sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim sluku batok elo sirawa menyang Solo lele payung modho jenit wong mati ora obat pateni bocah yen urip kowe aduwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang sangat kita hormati, langkung-langkung kru saking Jadilan Ngesti Rahayu nggih Bu, Bapak nggih. Kita makili warga masyarakat Jaranan ingkang sepindah ngaturaken sugeng rawuh langkung-langkung dhateng Bapak Ibu kru saking Ngesti Rahayu Kopeng matur suwun sanget awit saking kerjasamanipun kalian masyarakat Padukuhan Jaranan khususipun muda-mudi. Wonten ngesanipun Bapak Ibu ingkang rawuh sakmenika kula makili masyarakat Jaranan matur nuwun awit saking rawuh panjenengan ingkang tujuanipun kangge nyuksesaken menapa ingkang dados hajatipun muda-mudi warga dusun Jaranan ingkang tujuanipun nggih kangge ngibur masyarakat Jaranan sakiwatenipun. Bapak, Ibu, adik-adik pecinta kebudayaan Jadilan. Lajeng kaping kalihipun masyarakat Jaranan wontenipun pentas Jadilan Wering Dalu menika ugi kangge nguri-nguri menapa kabudayaan Jawi ingkang Jadilan menika sampun wonten sampun bertahun-tahun. Wiwit kula alit panjenengan alit sampun wonten Jadilan. Ingkang menika matur nuwun sanget bilih kesenian Jadilan ingkang sakmenika sampun saya dangu saya kreasinipun majeng nanging saya dangu ugi tambah pecintanipun. Mugi-mugi kanthi Ampun wati bakti luhur kang ditulya ya Oh
sigapke yo so. Ayo. Sambakane, Ayo, Le. pilongane. Oh, ini cepakke so. Siap, Cok. Oh, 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 aja nggodha lan grencana Kandi tansah nukulaken jangga apaning sun yang sun jatine urip meminta mring Gusti Kang Maha Nasa dumadi pusaka ranu galupang nipur para kadang nanging cipta singgasana ing towang-towang prajamu dinabekno saking kuda rencana sinebut pura kancana
bebetene raja Ingkang kepareng andamel reja tata padukuan jaranan kabeh padha sumingkira nyuwun iki palilah ing telenging cala nidi selamat sedantenipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu jaranan. Selamat malam semuanya. Aplausipun pundi? Pak Sri, Dos pundi Mas Agus? rasa bungah ingkang tanpa pipindhan Leres. ing dalu puniki lumantar pametri budaya ingkang kondhang kaluka saknuswantara wonten kalebet wonten ing Laladan Sleman lan sakiwatengenipun. Leres. Ingkang sinebut punapa Pak Sri? Geste Rahayu Durangga Manunggal Ingkang mijil saking Laladan pundi? Tlatah Kopeng Kepoharjo Cangkringan Sleman. Wonten ing rikala dalu puniki kita saged makembal nuhun dawuh saking keluarga ageng warga masyarakat wonten ing padukuhan Jaranan Argo Mulya. Arga Mulya Cangkringan. Donganipun punapa Pak Sri? Mugi-mugi dalu panglipur ingkang kadanan para kadang Ngesti Rahayu wiwit lekas ngantos mungkasing parikyat tansah tinabeh saking saliring sambikala. Boten kata lumpen ugi wonten ing rikala dalu puniki kita saged makembal wonten ing Laladan Jaranan Argo Mulya lan ugi kalestantaraken lumantar kanca-kanca YouTubers ingkang setunggal boga setunggal ing mangke dipun aturaken lelipur lumantar channel-channelipun piyambak. Betul. Salah satunggalipun lumantar PHS Production wow. Agus Karuhos saking Klaten bersinar. Aplausipun pundi kanca-kanca. Biasa. Hidup jaranan. Sukses panjenengan semuanya. Boten kata lumpen ugi Betul Mas Agus. makarya sinarengan lumantar sambung swara YSS Audio Profesional Operator handal kita Lumajang Jawa Timur. lumantar kanca-kanca Videotron Cahaya Abah Lala Ingkang mijil saking Celuntang Bendo Legi Musuk Boyolali Boyolali luar biasa. Jos. lampu-lampu puniki ingkang mijil saking Laladan pundi? Wisang geni. Bisa gini. Wow. Boten kata lumpen ugi matur sembah nuwun dumateng pihak-pihak keamanan. Nggih, leres. Pak Sri langsung dipunaturaken lumantar Salam Pakuko. ngese Rahayu.
Wah kala singgah tan suminggah durga sing bahu sing atan kasat moto sing atan gak sing awu sing bahu kabeh padha sing kula untuk Solo niti. Monggo
Ngesti Rahayu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam kepada para hadirin dan juga untuk para penonton di acara malam hari ini. Sugeng dalu, aplaus, tepuk tangannya mana? Wow, malam hari ini tentunya gelar budaya bersama keluarga besar warga masyarakat Jaranan Argomulyo Cangkringan Sleman Ngayog Jakarta. Tentunya di acara malam hari ini dengan upaya Jaranan Nyawiji dadi siji. Untuk acara malam hari ini bersama Ngesti Rahayu Turangga Manunggal yang datang dari kawasan objek wisata Kopeng Kebuharjo, Cangkringan Sleman Ngayog Jakarta. Tentunya akan memberikan nuansa hiburan pada kesempatan malam hari ini bersama Ngesti Rahayu Turangga Manunggal. Salam aplaus, salam pembuka bersama Ngesti Rahayu Turangga Manunggal akan hadir untuk Anda semuanya. Yang satu ini diajak He is me.
Wow, Pasri menjadi awal pembukaan yang luar biasa, aransemen terbaru dari Ngesti Rahayu Turangga Manunggal. Salam pembuka dari keluarga besar Ngesti Rahayu Turangga Manunggal. Dan juga tentunya kula nuwun dumateng kadang-kadang paguyuban seni tari kreasi karis.
kita warga seni jalanan kadut kreasi Kesti Rahayu tu Romo Panungkas Kasasi ingkang dipun pimpin Bapak Rito Surarto asem tiane kaso kelune budaya urip lesat widragana mugi pitayungan ingkang maha agung Kesti Rahayu tetep jaya
Yeah.
Sluput-slupu batok-batok elo-elo Sirama menyang solo le-ole payung kuno Majedit lele bau wong mati bau bayen obah dene bocah iya Ejo pekelino rematik leti lesu kalau minum mek di badan sehat selalu sehat yo gili-gili kuping asale saka wulu wulu pite pucuk lemes bopong kaku wah bisa kaku yo ayo
maju, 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 maju. Yo.
Mbah Naryo. Kakung pokoknya nek putri nek ra kakung pokoke sing dadi ora sida. Ya. Mas Jumadi. Nggih, piye Mbah? Kok Ki karo ngedem mesin. oh ngedem mesin ya. Iki kowe tak kon bawa lho iki. Weh. Bawa. Malahan. Iya aku tanya enggak, iya aku gak rande swara. Oh iya. Suaraku lagi tak gadekke. Stok bawane apa wae. Ayo iki kepeksa aku golek kanca iki Bu Ismi. Nek dhewe ya maut. Nek bawa ki kepenak larasane nganggo digawa pelok. telu. Iku juragane kok Agun saiki pokoke ya kebahagiaan. Iya. Aki ranjuk jatah siki. Sinaput pahlawan. Yo, ora pelok ora apa-apa kuwi slendro. Seriune. Ya. Pokoke Sing suarane. penting masuk. Pokoke suarane keneng diliwet pokoke. Heeh. Srioneng mustika tobat. Aku iki terusan. Ya, Tak jajale. oper. Putra Kanjeng sira lawe. Mbak Ismi, Dalam Pak Sri. biasane swara ki nek becik seneng menggak-menggo. Wah, mega. Luke iki ora kena ditebak ya. Luke udu wonge nek wonge ora. Mata to Mas Agus nggih. Iki sing bajoke Pak Sri. Ayo sapa? Monggo Mas Agus. Oh, Mas Dilanjutke Mas Agus. Apa Pak Sri apa Mas Agus? Yo. Tuh. Lanjut. Duk prangko pojok negara Bepilo wirat moyo. Pancen apik iki gentenan ya. Rukun gaya santoso. Leju ya. Iki gilir aku Mas Agus. Anwurum sriune Gugur. Yo, pungkasane aku. Ya, pokoknya kakekne pokoknya ndak le masuk angel. Dadi kusumaning sing ndang awas bangasa Tarik sis. yo Ayo. Was. Masuk. Awas. Iki. Ayo mbokmu. Yo. Oh, shit.
Mas Agus. Monggo. Monggo. Saatnya jenengan beraksi. Yo. Sebelumnya tentunya Mas Agus, ucapan selamat datang untuk Ibu Ade Ornal. Nggih, Oke. yang punya STB Yogyakarta. Nggih. Aman, so nek ono rasa bayar. Aman pokoknya. Konco akeh tetep aman ning Sip, Jakarta. sip, luar biasa Mas Agus. Tetap dipantau, tetap aman Nggih, di sana. Semoga dikasih tembang-tembang yang Oke, bernuansakan yang dangdut. satu ini kita hadirkan untuk panjenengan semuanya dengan lagu-lagu semoga. dangdut menemani kita semuanya. Yang Semoga. penting kita ciptakan rasa cinta damai, ora rasa gontok-gontokan, Wes, ora ora perlu. rasa geger-gegeran. Ora usah. Sing penting kita joget semuanya yang satu ini. Hilka yang satu ini bersama Ngesti Rahayu untuk Anda semuanya. Sejati kasane siramu digawe lara ora burung saiki dadi rondo apa ya lah ning awakmu wis dhewe wong liya ya ora iso kabeh iki ora perlu digetuni janjiku biyen aku sago ngenteni ora kerno
rondone Luar biasa Mas Agus, kehadiran Ngesti Rahayu Turunggo Manunggal pada kesempatan malam hari ini, dan juga ucapan selamat datang untuk Bos Tato dan juga rekan-rekan yang pada kesempatan malam hari ini telah berkenan hadir nunggoni konco-konco Ngesti Rahayu dalam perform pada kesempatan malam hari ini tentunya. Monggo Mas Agus, dilanjut lagu yang kedua. Oke, terima kasih. Kita juga malam hari ini kita lanjutkan dengan lagu-lagu yang selanjutnya. Sebelum babak-babak yang selanjutnya masih ada babak dua lagi menghibur panjenengan semuanya. Jeng Ismi kita persembahkan bersama Ngesti Rahayu untuk Anda semuanya. Lagu wajib ya Bu sih. Iya. Ada request Pak. Kesayangan ya. Saya request kodok. Kodok. Nggih, Mbak Ismi nggih. Suwung Mbak Ismi. Ono pitrae ora iki Bu? Dia mau nyanyi. Sapa kodok? Yo jajal kodok arep nyanyi. Kepiye suarane kodok kene? Wah, Jan. Rene le cah bagus kodok. Heeh. Dan Bondan, kalau iki kodok kongkang mangungkung sakjroning ngelangi. Ngapunten mawon. Jarekmu ndi, Dok? Hilang. Waduh, Dok. Yo. Yo, Dok, yo. Kiri, Dok. Saya ngedram saka Agung sama. Kowe lah. Dah. Yo masih bersama Ngesti Rahayu Turunggo Manunggal. Dari Kopeng ke Poso, Cakrika. Ayo le. Lima Dalam sayang. kesayangan. Woi, jebul suarane apik. Oyong apa rasane ati iki. Woi, Saya ngomong. iki elek iki ya. Suwe ra krungu pawartamu. Bingung rasane nandang. Kang Mas, sing tak tresnani. Di DM di WA kok ora balesi. Apa sliramu wis lali. Janji suci ngendi kamu iki. Ngesti Rahayu Turunggo Manunggal. Sayang karo kowe le. Karo bojoku ae. Coba aku jopo yo.
Nimas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu rasane nandang rindu Gundan. Wah, jebule kodhok suarane kenek diliwat. Iya. Weh kodhok suarane. Entekke wis. Ora mung sajroning ngeleng ya Mas Agus ya. Iya. Kondur. Yo bali. Sepindah malih dumateng penonton ingkang ngrumaoske Calon Putra. Nggih. Sakmenika wonten panggung Mas Agus. Oh nggih, wonten panggung. Wonten panggung. Tak amanke. Nggih, ora sak lunga-lunga ya Dik ya. Nek kene wae. Ten iki mawon mengke Kok Bapak. kepeksa ora mulih engko melu aku ning Selo ya. Iki Mas Agus Melak kuwi ora apa-apa. Oh sampun nggih. dumeh gawe Matur mayar. nuwun, nggih. Pun Mas Agus pun kepanggih. Oh sampun nggih.
Eman bidang pino yen kok ati dikak kowe kusiwa bate kula boten sila yen kok ati mopi sia-sia puas waduh, waduh, puas. Paman, paman, piye paman dalan akeh kaneng opo mati den kane oyo sutuk cocok praptek lampus somonyo rakanya terus yo was yo waya yo
Dikit, dikit. salah sawiji Sopo bisa nglakoni. Ayo, Mas Agus. Iya, iya, iya. Gusti Pangeran Nijabai. Oh, bodan metu, bodan yo. Ampun, Yo, ampun. yo. Ayo Dan. Ampun. Dan. Ayo. Ayo bodan carane dan Sepet kembang kali oyo ojo dolan lan wong liya kerame no rapra sojo Kok kowe tega karo aku to, Ndak? keremo sangsi Yo. Prabu Untur, di mana kamu dong? Di mana kamu dong diuntur? Gus, Mas Agus. Aku kok kudu nangis. Nek kok ora iso nangis ya apa? Aku kelingan bodan. Lendati. Carane gede banget. Nek Ngalor ngidul ora kaya ngono to, nek kaya biasane to. Yo alah sinuwun. dan mesak ragamu. Ngalor ngidul mikul gendul to, Dan. Mesake bodan. Kalau ngidul bawa botol. Lah iya. Bondan Taruna Bakti. Bondan. Atau saka kiwangan kurang edan. Iku peksa ora bali Bondan syarat bali ya Kang ya. Nggih, delalah sing melu demite kok bekonang. Aku kontur, aku bali, Bali dan aku bali, tibane isen bali dan aku bali. Sepu. Iya. Iso, aku manut, aku bali. Oh ya. Iya. Ayo dong, kodok. Yo, awas, yo. Iki. Awas. Wah, ojo kaget mbokmu. Awas. Yo. Kose Pakmu. Aku durung solte. Yo. Wah, ya. Woi. Bahaya.
kondur. Iya. Wah. Budan. Wah. Aku balik. Dan iya. Nek kondur gue nek sapi regane murah. Iya. Awas. Iya. Kondur kok di matragamu. Iyo malah iyo. Wah. Iya. Belgagak Demikian tadi Mas Agus. Sajian pertama dari rekan-rekan Gestir Ayu Turungga Manunggal yang telah mempersembahkan sebuah tarian senderewe. Tentunya tidak lupa untuk konco-konco yang tentunya telah merapat di acara malam hari ini Pak Sri. Betul. Dengan bolo-bolo kiprah yang luar biasa sekali. Kibar ke benderane angkat tangane tentunya. Sukses untuk rekan-rekan muda-mudi Jaranan Argomulyo Cangkringan. Wow. Yang kedua nanti Mas Agus tentunya dari rekan-rekan Gestir Ayu Turungga Manunggal akan mempersembahkan sajian tarian Waroan. Wih, Waroan yang lagi viral ini. Identik dengan salam bolo kiprah Waroan. Ayo. Oje, yo, monggo. Bolo-bolo Budan. Yo, siap. Monggo. Ayo Dan. Yo, konco-konco semuanya. Bolo-bolo kiprah. Flash HP dihidupkan semuanya. Monggo. Bolo kiprah di. Flash bolo kiprah. Lampune pateni sik Mas, lampune Mas. Lampu dimatiin semuanya. Lampu dimatiin semuanya. Flash HP untuk penonton dinyalakan semuanya. Kita bikin konten pada kesempatan malam hari ini agar kelihatan meriah. Baterai entek jari dicas. Baterai ini. Ora mungkin aman sip ya. Yo. HP ku jadul ra keneng no. Yo. Monggo Mas Agus yo. Nggih, persiapan dulu. Sudah siap atau belum Jaranan? Pun siap konco-konco. Yo. Arum. Sik Mas Agus. Nggih, flash-e urung kabeh. Urung-urung Flash-e kabeh. bandurke sik. Nah, yo, hidupkan dulu face-nya karena untuk acara di Jaranan nyawiji dadi siji. Tepuk tangan dulu untuk tangan dulu Jaranan. Yo flash apa kita ulang. Arum burat wangi lir banjaran. Yo flash durke yo. Sari Ayo bareng-bareng. Arum burat wangi lir banjaran sari. Bareng-bareng semuanya.
Mas Agus. Nggih, dos pundi Mas Bondan. Sip. Oke, malam hari ini Pripun Mas Agus? ini tidak cuma kita hanya seniman-seniman seniwati, Oke. tetapi kita juga para yang hadir di malam hari. Oh, oke. Yo, sing penting ojo lali solawate. Solawate ojo lali, Yo kita so. solawatan bareng-bareng. Ayo so. Kita cek dulu. Solawate so. Yo, sik yo. Sholatullah salamullah ala toha Rasulillah. Iki lak wong NU Biasa, luar Mas biasa. Agus. Mas Agus. iya, Ben ngelingke ning donya iki ana sing apik, ana sing elek. ana sing apik ana sing elek. Iya. Iki dilagonke sik yo Mas Heeh. Agus. Jopo. Cek ombak dulu Mas Bondan. Wis siap rongso. Siap rongso. Iya, iya. Heeh. Sampun sing rungok aja. Oh, suarane kompak ini. Kompak apa durung? Kompak ini. Oh, siap dulu. Wah, Sukses. Jajal yo. iki lagu apa iki? Boloku kompak. Heeh. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Mas Agus. Iya. Ah, iki lho sing ditunggu suarane iki lho. Sing ditunggu suarane. Juro yo. Aman ya bolo, aman ya bolo. Dilanjut ya bolo. Akale jungkir, akale jungkir. Imane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir. Bumi goyang. Akale jungkir, akale jungkir. Imane goyang. Mas Bondan, Kalau Mas Agus tibake penasaran, penasaran. langsung diatur ke konco-konco bae. Oke. Yo, langsung diatur ke konco-konco. Yo. Lumantar, Ngesti, Rahayu, sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Yo diatur ke konco-konco. Ngesti, Rahayu,
Kiai Waro Songgo lagi.